Meraina semubang Hyang Aruna ka dinetraning muka rapuh sabdaning kukila reng kanegara saketar neketong neng aku ler wawa sing pine panso toke ngayam wana marak manguwa ing pagakan Mastur Sidam Saring Bawana Langgeng Mboya panglingkang prapta ning kayiwangan Kundarandira Bawana Sukma wicara Arjuna lan sukma wicara Adipati Karna Arjuna padha kanthi raharja sak prapta kita Lono namit pasang kaliman tabi tinebena nyelodoni dumaweng tawang towang linepat ing tolak manu pukulun kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk yaya ulun tampa mbaya lewat pangestu ulun nampanana sukma wicara sampun sanget anggen kawula pundi Karna ya Suryatmaja padha kanthi raharja sak prapta kita nuwun wonten pangandika ngadhawuh paduka pukulun praptanipun ingkang wayah pun Adipati Karna wilujeng kula ngaturaken bekti kula kunjuk yaya ulun tampa Arjuna wonten timbalan yektine apa kang dadi panandhang kita panjenengan ulun wis priksa malah sapmangke pukulun anggen kula sowan wonten ing kayiwangan Kundarandira Bawana wonten ngarsa paduka Hyang Pikulun padha wenang kula namung badhe nyuwun dawuh kados pundi lelampanipun ingkang abdi teka dados kados mekaten menika pukulun Arjuna kula wonten timbalan jeneng kita mboya perlu kuwatir jernyatane kabeh lakon mono mesti ana ya kuwi pangrereme liripun jeneng kita mboya perlu kuwatir ing ancas kita kepingin njaluk baline negara Ngastina mono merga pancen kinarya sarana konduring garwa loro inggih lan sarana konduring garwa loro jeneng kita sakloron kudu laku tapa ngrame lajeng anggen kula lampah tapa ngrame kados pundi Arjuna wonten timbalan Karna wonten timbalan pukulun aja kuwatir wektu dina iki ulun dawuh kawan jeneng kita ulun maring sabda jeneng kita sakloron ulun ganti ulun salin dadi Bambang Sukma Lelana ya Arjuna ingkang minangka Bambang Sukma Sekti banjur Adipati Karna jeneng kita ulun salin jeneng Bambang Sukma Lelana sabanjure kuwi ulun dawuh kelawan jeneng kita supaya mudhun ning Madyapada ana ing negara Sanyaruri ing kono bakal nemu trontong-trontong sleng kepadang Arjuna apa dene Karna ya Sukma Sekti apa dene Sukma Lelana nggih nyat langening ngalang yanaglar pandan mencarati non ler kekonang surem sorote tanpa padang
kasor lan pacaring purnameng gegana ong sing ati-ati mboya perlu grusah-grusuh inggih ngenteni tibaning lakon mono kudu nggunakake rasa ngestaken dawuh paduka pukulun menawi sampun tetela dawuh paduka maling kang abdi nyuwun pamit ingkang abdi nyuwun pamit pukulun Sukma Sekti apa dene Sukma Lelana ingkang ati-ati aja kaya bocah cilik Sukma Sekti lan Sukma Lelana bagus semunira kang kamanungsan Kakang Adipati apa yayi ya Kakang Sukma Lelana aku ki bingung apa kang dadi sababe Yayi Sukma Sekti ana ngendika janjane dununge negara Sonya Ruri alah engko nek digoleki rak ya ketemu wong mesti negarane iki negara jembar dadi ora mungkin nyelempit piye ora mungkin nyempil ora kuwi sing tomongke wong kok senengane ya lon-lonan mlaku iki mlaku mangulon terus ora ketemu karo negara Sonya Ruri Yayi Sukma Sekti ing tansah marepamaring Sukma Sinukmaya winaya ing ngasepi kayana pawongan sing prapta mrene dicoba sapa wong sing teka Yayi Raden Prayitna
Semore reseka balik titiyane Gandayani Trisunya Purnama sasi najan to aku lagi wae sepisan ketemu nanging aku wis mangerteni yen to iki Panakawan niki sinten enten satriya bagus mongko pun priksa kalih kula Kyai Semar pun priksa sing mburi kuwi Panakawan Bagong pun priksa lah kok dadi sampean pun priksa lah kok dadi sampean pun priksa aja nirokke wer ngerti wae mergo kowe iki pancen piyai ingkang kondang nadanto kowe mung wong kere oh atos warane mir menengo wae Kyai Semar merpeki kelawan aku nuwun sewu sampean niku sinten iya aku iki Bambang Sukma Sekti sing wingking niku iki kadangku Kakang Sukma Lelana aku Lelana Sukma Lelana iya Kyai Semar aku Sukma Lelana Kyai nggih ana wigati apa merpeki kelawan Bambang Sukma Sekti kula nyuwun tulung kula nyuwun momongan kula nggih Ndara kula Ndara Abimanyu niku kapikuting mungsuh mboten mangertos wonten pundi dunungipun Raden kagyat risang kapirang urinangkul kinempit-kempit dosang retaning bawana ya ketukang walang ati ya jagat pangestungkara Kakang Sukma Lelana apa Yayi Sukma Sekti mbok menawa iki dadi lantaran awake dhewe ketemu nemokake negara ing Sanyaruri ya wis dituju wae kuwi Panakawan dikanthi ayo Kyai Semar tak derekke ngetutno sak laku jantraku teng pundi ngupadi bendaramu ya Raden Abimanyu hati-hati lho mireng kok nek gur kaya lakon sing dek tanggal pira kae lho kowe nyokot cengelmu terus kowe mati ngono kae lho aja kuwatir Bagong aja kuwatir lah nek ngaten nggo kula dherekaken Raden
Priyatama ngambar arum ngambar arum sang kusuma yata mawur matu bronto Yayi Anduyawati nggonmu temandang teka cepet banget urung sawetara nggonmu ngupati Raden Abimanyu lah kok bali wis mbondo wonge bantu kok Prabu kula mriku nek temandang niku ceket kancane ceket dulur gelis kancane cepet mindak mengke selak katenangan sangjaning para kawula kathah ndelalah kula angsalenanipun Raden Abimanyu kowe kuwi sapa? Kok ana ratu wong wadon kowe kuwi sapa? Raden Abimanyu ndak tepungke. Ya iki Nating Sunyaruri, Prabu Kumalawati, Prabu Kumalawati. Sing nggawa aku mau sapa? Kula, Den, kula Raden, kula pun mate Andayawati. Andayawati inggih. Apa ta wigatine wondene kowe ngrangket karo aku? Menika ados pundi sinuwun? Raden Abimanyu ana paran. Yektine aku ora arep ndadekake kowe tumbal nanging kowe arep ndak angkat dadi putra adipati dalem negaring Sunyaruri Raden Abimanyu. Mula Yayi Andayawati kula wonten timbalan. Bandane Raden Abimanyu iki culna. Inggih. Merga wis ndak angkat dadi putraning Sun Yayi. Mulat mara sang bagus asmunira kang kamanungsan dereng ngantos paripun ugi sami mbal wacana tan kawusa wonten negaring Sunyaruri nampi praptanira Bambang Sukma kalih nenggih sang Sukma sekti miwasang Rat Bambang Sukma lana dadi kaget kang samya mulat. Kadhe karenaning kaswase yaning marga amalat kuweng sang Gandawastratmaja ana satriya nom-noman munggah ana ing Datulaya Praja negaring Sunyaruri. Kowe sapa Raden? Takon marang aku. Ya iki satriya kang ora duweni kasatriyan. Ya aku satriya Klyang Kabur kanginan Endang Kebarat. Ngendi papan dunungku ya ing kono. Asal usulku aku Bambang Sukma Sekti. Bambang Sukma Sekti dasar kepara nyata.
Kowe sapa? Ya iki Ratu Sanyaruri Prabu Kumalawati. Oh alah keparep. Ana wigati apa Raden Sukma Sekti? Ayo ndak jaluk. Satur ingkang mapan ning sak pengkeranmu kae wenehna marang Bambang Sukma Sekti. Tak jaluk Raden Abimanyu. Mergo digoleki kelawan momongane Yogi para Panakawan. Jaja muntablir kinentap duka yayasinipi. Netra kocak ngondarandir. Bambang Sukma Sekti onong parat. Yen to pancen kowe arep njaluk kelawan anakku Abimanyu, kowe kudu nadhahi dayaning pusakaku. Ayo arep ngetokake pusaka apa? Tampan ana dayane panah Kyai Arga Dedali. Ngener dadamu ora panes ora sirna Margalayaja diundang nata Sanyaruri Prabu Kumalawati. Gagita makna Prabu Kumalawati. Semanten pun samapta Sang Prabu Kumalawati arsa ngeneraken wujuding panah ya pusaka aran Kyai Arga Dedali. Den tamaken wonten dadaning Sang Bambang Sukma Sekti boten sirna Margalayu malah datan tumama. Pusaka ical kakedhepaken netra mlumpruk tanpa daya nggih Sang Prabu Kumalawati wau. Kula nyuwun pangapunten sepinten kalapatan kula. Kula nyuwun pangapunten. Kena apa dadi kowe nglumpruk tanpa daya kaya mangkono Kumalawati? Apa mung semono kadigdayanmu? Sampun kula nyuwun pangapunten. Kula aturi amikut anak kula pun Abimanyu sakwadya balanipun Prabu Kumalawati. Yen to pancen kowe manut sartane mbangun miturut kelawan aku ya tak sembadani nanging aku njaluk Prabu Kumalawati wonten timbalan kowe sak wadyabalamu wektu dina iki uga kinen sowan ana ing praja negara Ngastina sak perlu ngrangket Begawan Durna kanggo tumbal tentreming Sanyaruri mergo aku mangerteni wektu dina iki negaramu nedheng ketaman pagebluk inggih ngestaken dawuh Kakang Prabu Andanadewa. Ana dawamu apa, Yayi? Ayo kabeh wadyabala dikandhi budhal ning praja negara Ngastina. Begawan Durna dirangket. Njaluk pamit, Yayi Prabu.
nyogo mulung mangung sir Koko Prabu Baladewa Yayi Ndrawati ya nembe kemawon kula menika badhe medal saking negari Ngamarta malah madu Kanjeng Koko Prabu Baladewa mrepeki lan ingkang rayi boleh kakangku prapta mrene Yayi Kresna wonten timbalan lagi wepun kakang karep munggah ning Datulaya Praja Negara Ngendraprasta lah malah wis ketemu karo Siadi ning kene ngopo kowe ning kene nggih kula kaliyan Arjuna menika nampi dawuhipun Yayi utawi kula kaliyan Werkudara menika nampi dawuhipun Yayi Prabu Puntadewa kula kinen sumusul kelawan Yayi Arjuna wonten Praja Negari Ngastina Prabu Wela Kresna wonten dawuh Arjuna wis mati dos pundi Arjuna wis sirna margalayu ndak kandhane ya kanan negara Ngastina wektu dina iki lagi werit merga Bapa Durna nalika semana disuwuni go pamrayoga dening Yayi Prabu Jaka Pitana kepiye nggone bakal mene wangsulan kelawan Arjuna malah Arjuna dijulung tungkul Begawan Durna ngligok ya Cunda Manik malah sirna margalayu Kresna kagyat risang kapirangu rinangkul kinempit kambit Jagat pangestu Ngaradara apa bapakmu kuwi pantes tok sembah apa bapakmu kuwi pantes tanggep guru wah Lirewi adimu Janaka dipateni karo Begandurna ki lho wah edan bule piye Werkudara Jlitheng piye Werkudara ayo tak dherake budal Guru Ngastina Durna ora pantes dadi gurune Werkudara Prabu Duryudana Dwarining Sun Werkudara walana ngandika den kapareng Bawa Durna wonten dawuh nggih Paman Sekuni wonten dawuh kados pundi nggih sareng bibar mejahi kalian Pun Arjuna kok cajak rengu pasuryanipun. Pripun nggih kok kaya duka ngoten? Kok kaya tengu rengu pasuryanipun. Sajake katon rengu. Wonten apa niku bilih sampun langu dangu. Sing langu ki apane? Man goleki dhewe kula mah kok yahene goleki barang langu niku mah. Mboten kok. Kula kuwatir. Kula kuwatir. Kuwatir dos pundi? Kuwatos dos pundi? Sasampunipun Arjuna dipun mejahi dening Paduka Durna, mengke menawi wonten dukanipun kadang-kadang kula para Pandhawa kadiwaran. Kados pundi kawontenanipun Kang Putra? Oh, dados mengaten to nggih. Nggih. Nuwun sewu ta. Kula niku dadi gurune Pandhawa lho. Nggih. Kula niku dadi gurune para Pandhawa. Puntadewa Werkudara Janaka kula Sedewa niku murid-murid kula sedaya. Nggih. Nek Janaka utawa salah sijine mati, salah sijine Pandhawa mati niku Pandhawa liyane ora bakal wani-wani kalih Begandura merga kula gurune.
Pramila sampun ngantos kuwatis. Kuwatir. Kuwatos karo kuwatir dadi siji kuwatis. Para Pandhawa mboten badhe wantun kalian ingkang Bapak ingsun kali mangger. Sing amang sapa? Lho, sing amang kula. Lho. Kok nek nganti Werkudara jelek tekan kene terus sampean digoleki. Wah, endi Durna terus didak sirahe nyek. Mboten wani, Dik Pati, mboten wani. Malah Werkudara sisan kula tamani Ki Ajondo Manik ben wafat. Ngaten nggih. Niku omongan sampean dhewe. Omongan kula dhewe pun. Mboten sange lekane kula. Pandhita kang kinarya wangsit pinaka mbangang acaping tawang dereng ngantos paripurna kang sampe mbal wacana praptanipun Prabu Kumalawati miwasang rekana Pati Andayawati karo kaget Sanggya Prasata Kurawa. Langit kelap-kelap katon lir kencang alis risang mawe kandrung jagat pangestu menika wonten Nalindra Putri patuko sinten Prabu Duryudana nderek witepangan inggih ingkang abdi pun Nalindra ing Sanyaruri pun Prabu Kumalawati kula pun kaya Pati Andayawati sinuwun Prabu Kumalawati kalian Patih Andayawati inggih wonten sedya menapa rawuh teng Praja Negari Ngastina mugi ndadosna ing kawuningan ing sakmangke negari kula ing Sanyaruri menika Taman Pagebluk kamangka wisi ing Jawata badhe tentrem negari kula menawi ingkang rawuh wonten negari kula menika Begawan Durna anak Prabu Bawadara Kadiwaran nyuwun pamit sakmangke kula ingkang badhe maloyaken praja negari ing Sanyaruri kangge ngaten to Nyai Ratu inggih Begawan Durna menapa paduka saku kula sagah menawi sagah monggo kula dhek kula aturi ngentosi wonten alun-alun negari Ngastina Nyai Ratu. Baduna kok sagu kemawon. Sagu nggih. Mesti kula mengke teng mriku terus entuk bojo loro ayu-ayu. Teko kados mekaten. Coba ta, menika wong loro nika wae mesti nek njaluk tulung niku mesti menehi opah. Ya pantese ta. Mesti nika kula sawang tesih prawan kok bokonge dereng melorot kok. Sampeyan ki ngerti-ngertine. Ngerti mawon, Dik. Pun kula dherekaken. Oh nggih.
Begawan Durna. Kowe arep ngerti karo aku Bambang Sukma Sekti. Ayo, apa-apamu? Kowe Sambato ngarwara ora bakal iso wal saka regemane Bambang Sukma Sekti. Kowe sapa e? Aku ora ngerti karo sampeyan Raden. Culna Raden. Petro. Nun. Yeah. Petro iki kayake. Heeh, Penemban. Ngapa? Tulungan aku. Mah. Wong iki bendaraku. Sapa? Wis ngantemi kowe kuwi. Sapa? Ndara Sukma Sekti niku bendara kula Penemban. Ndangdut, kok ndangdut? Ndraduk. Ngadong dawuh Ndara. Iki pendhita iki ajaran kepiye wae karepmu sak karepmu lehmu arep menehi paukuman. Oke, mriki. Rene. Melu aku ora. Niku ngadeg. Urung wayahe ngadeg. Ayo. Wak iris lambemu aja. Marep rono. Ngadeg. Tangane dibondo. Piye aku mbondo? Ning ngarep, dekek ngarep iki. Yo, aja dicablasi Petro. Kok edan kok ora. Senengane kok ora gong. Nggawa papan tulisan rene le. Apa? Wis sak nemune. Iki Tru, ebor wae ya Tru. Aku gedhen. Oke ana sing luwih cilik iki. Kuwi TK lho Gong, utawa jipuke ora. Iki samudara. Arep mlayu kok mburiku kali. Senengane kok ora. Gorene Gong. Oke. Padake pendhita kaya ngene ora pantes disebut pendhita. Apa Truk? Ndi bore? Wah iya. Piye to kon takon golek ebor kok. Ebore mau ora entuk karo Bu Guru. Antuke apa? Iki meng iki. Ya meng dulang putih iki. Lah kurang gedhe kok, Gong. Ngono nek adem ra yo gedhe dhewe. Nih tulisane. Senengane kok ora mangsaku Durna ki nek ora dihukum kaya ngene, arep tau hukum apa? Deloken wae. Kowe kok ya entuk-entuke bulpen nyolong. Wong kok le metakil. Siapa yang melewati Durna harus ngiris. Bila tidak mau harus bayar denda. Bela. Aduh ya. Wah, apik Truk, Mas. Iki nek wis ngiris entuk pira iki? 20. Wo ya. Aduh ya. Liyane aja gur pundake tok. Oh, iki. Aduh ya. Bakong cetan kowe. Ben ora ngene iki jenenge hukum picis. Hukum picis. Liyane kok ora ya diinteni liyane iki sing dirawuh kuwi. Ndara Setyaki kae, Truk. Setyaki arep ngapa? Niku diwaos niku plakate. Aduh. Setyaki aja. Gendang darane iki rada kesel niki wiyagane iki. Pisan wae wong tuwa ndak modar. Senengane kok kaya ngono. Sambatoh wae Begawan Durna. Tak gendonge kowe sing gawa lading karo
tulisane. Iya. Petra. Ayo siapa yang mau jadi psikopat? Lah kok malah kanane dadi gegirisi paman wonten dawuh mlajar pados pitulungan mangke angger. Sesumbar mawalendra bumi konjing Nyai Prabu Duryudana Koko Prabu Kresna risak kawonten praja negari Ngastina awit wontenipun Bambang Sukma Sekti kalian Dewi Kumalawati kang Mulasara Bapa Durna nyuwun senjata pitulung Werkudara Nyai Prabu Jaka Pitana njaluk senjata pitulung tulungi ning aku njaluk supayane Janaka dililani lungguh ning Damparjana. Ya wis ora apa Werkudara, kok ora monggo. Monggo Yayi. Jana kelar wancan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang ladal ana ngendi durunge Dewi Banowati lambu aku dhewe ya ora ngerti kae tak sawang nata Ndarawati macan karo ula. Iya sinuwun. Sapa kowe? Aku Jati Pitutur, aku Pitutur Jati. Pitutur Jati, Jati Pitutur. Ayo. Padha golek apa? Golek beburon. Ora ana kidang menjangan. Odo kowe buronku. Lah terus apa? Buronku Dewi Banowati. Lho, apa ya nek critane kewan kok arep ngepek menungso enek wae Adurna kae bojone jaran ayo pok dunungke apa ora ning endi Dewi Banowati ayo tak tuduhke aku sagun nuduhke karo kowe ning aku njaluk satriya sakloron sing jeneng Bambang Sukma Sekti karo Sukma Lelana kae patenana njaluk pamit wah asem itu nalika semanten campuk anenggih wujuding Sardula kalan wujuding Taksaka ing kedadosan saking raganipun Narpati Karna nalika semanten campuh kalian satra kekalih nenggih Bambang Sukma Sekti yang Bambang Sukma Lelana ngibarat kaya curiga manjing rangka warangka manjing curiga nalika semanten Bambang Sukma Sekti manjing angganing Sardula miwasang Bambang Sukma Lelana manjing angganing sang wujuding Taksaka ingkang aran Jati Pitutur
Bali kaya wingi uni sami sakala nenggih Adipati Karna miwah panengah Pandhawa. Jebul sayekti kuwi mau Janaka karo Yayi Adipati Karna. Inggih Kaka Prabu. Inggih Kaka Prabu. Wah. Jlamprong karo Karna kakangku. Iya Yayi Werkudara. Karna lele. Iya. Karna lele senengane ora. Arjuna wonten dawuh. Aku tak takon. Inggih. Sejatine Ratu Sanyaruri kae mau sapa? Sak wadyabalane kae mau sapa? Nuwun sewu menika sejatosipun menika garwa Madukara pun Wara Sembadra. Oh alah. Terus patihe kae mau menika pun Sri Kandi. Terus mau tak sawang ana ratune Ratu Rada Goblok. Jare Prabu Anggana Dewa kae mau sapa? Nika prunan kula. Sapa? Alpan Kocluk niku. Nggih pun Antasena Kaka Prabu. Oh alah, nggih. Terus kala Pralebda kae sapa? Nika Gatotkaca. Wah, mbok ya dijak kondur to Janaka mesake kanane kaya ngono kae lho. Sang Begawan Durna ingkang den pulasara dening para Panakawan miwah para warga ing Ngastina. Awit Sang Begawan Durna ingkang den hukum picis dening Sang Ponakan Petruk Kanrung Bolong. Aduh. Nalika semanten mulat nata Ndarawati ingkang nyuwun mangapura wonten kesaning Sang Begawan Durna. Begawan Durna nglumpruk tanpa daya. Bapak Durna inggih kula nggih nyuwun pangapunten. Wong kaya ngeten mboten sadi ngapunten. Truk. Ladinge mondi? Ha iki. Sinuwun Ndarawati arep ngiris. Ngiris apa? Ngiris titit apa ki arepan? Oh, aku iki. Ora Petruk wis gawanen. Oh, mboten sida, ora. Niki pripun kula nyuwun pitulungan. Bapak Durna, wonten jawab. Waton lahir batin anggen paduka Bapa Pembandurna. Nyuwun pangapunten kaliyan ingkang putra kula lilani. Bagong. Pripun? Paukumane Begawan Durna diluwari ben kondur saka 5. Nyuwun pamit matur nuwun, Ger. Wah. Kok kaya ngono. Werkudara. Oh. Sing urung rampung dirampungi Kurawa sajak ora nrimake. Yo.
madangi jagat mungo-mungo paning sapucahing wukir marep babang sumirat kening soroting surya mega lan gunung-gunung. Mareka den prayitna semurire seka balik ing Ndara Werkudara matur nuwun sedaya lepat kula nyuwun pangapunten. Yo Semar padha-padha nggih. Nika Ndara Janaka pun dililani lenggah dampar negara Ngastina. Ben para garwa pitados. Yo Ratu Sanyaruri wis bali. Angge wong nika Ndara Dewi Wara Sembadra. Matur nuwun sedaya lepat nyuwun pangapunten. Malah kula tak nyuwun pamit niki ajeng disiki sebabe ajeng rapat RT teng Karangkadempel. Kula nyuwun pamit Ndara. Yo sing ati-ati aja kowe bocah cilik nggih. Mugi-mugi sak pengker kula sak rombongan anak-anak kula Petruk Gareng Bagong warga ing mriki tansah pinaringan rahayu widodon ing sambi kala tebih saking Rubida Durga Mendhak Kala Sirna cinaketna marang Karaharjan. Yo. Cekap semanten atur kula matur nuwun. Menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Petruk aja lali golekane. Nggih, Pak. Slametna sing nanggap, slametna sing ditanggap, slametna sing nonton tanggapan, slametna sak kabeh-kabehane Ndara. Cekap semanten atur kula matur agunging pamatur nuwun. Kae ngurutke larasan moyo.